Nalika samono ana titaing Gusti ingkang sasebat jalu tanapi wanita ingkang arsa hanetepi jejibahan gesang mangun bale wisma kanthi mangudi gambuing penggalih wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat awit saking panguwasaning Gusti ingkang murba ingrat panggih Sratmaja pengantin kekalih kawis tingal pengantin putri sampun jumangkah tumuju ing sasana sinengker parandene pengantin kakung lumaksana lumampah kanthi lon-lonan tumuju ing sasana panggih kakandhi dening Rama lan Ibu. Lampahipun Sratmaja pengantin kekalih kaapit Sekar Puspita Adi ingkang sinebat kembar mayang minangka tandha cihna ingkang kamiwuh Daud kalenggahan injing menika taksih jejer kenya lan jejaka. Saya caket saya cedhak nggeni lumaksana tempuk ing pandulu catur netra nuwuhaken daya pangaribawa ingkang hambabar karsa hanggeteraken manah giya kumlawe astanya Sratmaja pengantin kekalih sami bebalangan gantal tumama ing jatining lisan tinemu jatining katresnan gantal nun inggih suruh matemurose ingkang lininting tinalinan lawe wenang sipta minangka pralambang manunggaling katresnan jati Sratmaja pengantin kekalih pindhane suruh lamun ta dinulu beda lumah kalawan kurepe parandene ginigit padha rasane Sratmaja pengantin putri laju rucat canela pengantin kakung ugi rucat canela raju hanjengku sarwi sembah kolbu minangka tandha cihna jejering pawestri tansah bekti dumateng ingkang garwa jejering pawestri tansah bekti imam kulawarga pengantin kakung sampun rucat canela sigra hamrepekian tiga ingkang cinaket ing bokor kencana antiga pinidaing padha pecah sanalika nyawiji werni kuning lan pethak nyawiji wijining kakung lan putri babar tumangkar tedhak turun putra wayah kinarya nglajengaken sucara minangka pralambita Sratmaja pengantin kekalih sampun gilik ing tekad arsa mecah saking panggula wentahipun Rama lan Ibu madeg mandireng pribadi kinarya sarana tumangkaring wiji murih lestarining tumuwuh tanggap ing sasmita pengantin putri laju amiji ampeyanipun ingkang raka garwa tata lair amiji sakjeroning batos hanya nyadong hanya nyuwun sih kanugrahaning Gusti hangi cali sawab sawan samarga marga salwiring sukerta mugia lelampahan kirang prayogi ingkang sampun kawuri musna den wijii kantun watak budi rahayu kinarya sarana hanggayuh kamulyaning gesang bebrayan salajengipun Sratmaja pengantin putri kalanting jumeneng dening pengantin kakung munikata ingkang winastan upacara adat junjung derajat pengantin kakung arsa ngangkat derajating wanita satraju derajating priya
lamun to dhuwur mboten hangungkul-ungkuli putra pinanganten kekalih. Kawis tinggal Sratmaja pengantin kekalih sampun ajawat asta Ibu Juru Sumbaga ingkang hamratitisaken tata upacara dhaup titik paes rias pengantin ngasta wujudipun kendi pratala ingkang isi toya wening. Kasuntak ing bantala tepung gelang pari basane minangka pralambang Sratmaja pengantin kekalih sampun manunggal ing cipta rasa karsa miangkaryanipun satemah minangka jatuh keramanira pangajaping sedya mugia wiwit ari kalenggahan enjing menika jumangkaing suku Sratmaja pengantin kekalih tansah linambaran meninging manah lan meneping kalbu satemah sadaya pakarti lan pakaryan ingkang ngarsa katindakaken Sratmaja pengantin kekalih tansah tinuju ing reh kautaman wani mring bebener lan wedi mring kanistan sedaya ingkang kalampahi anut satataning agami lan paugraning nagari. Sinartan donga panyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugia wahyuning jodho saged katampi Sratmaja pengantin kekalih liripun mengku werdi tansah manggih rahayu ingkang arsa tinuju sembada ingkang sinedya basuki ingkang kaudi lan lestari ingkang kaesti. Lir gumantos Bapa lan Ibu Sratmaja pengantin kekalih asung handheraken lampahipun tata upacara dhaup Sratmaja pengantin sarimbit nenggih Bapa Sukamto sekalian Ibu Pujiati dalasan Bapa Yadikan sekalian Ibu Supiyah. Ugi ngasta wujudipun iker utawi panjang ilang. Iker Sratmaja pengantin kekalih sampun kineker ing talining akrami. Mila mekaten pangajaping sedya. Mugia Sratmaja pengantin kekalih tansah tanggap ing panggraita lan tansah meper sedaya hawa lan nafsu nuwun inggih amarah aluwamah supiyah lan mutmainnah temah manggih rahayu rahayu awit sing Gusti ingkang Maha Agung.
purnaning daub sang laras moyo kadya asung hamemuja mas tungkara. Sapunika sampun rawuh penganten kakung lan putri miyarsa ras moyo. Syatmaja penganten putri laju jumangkah kanthi lon-lonan tumuju wonten ing sisih kiringipun Syatmaja penganten kekung. Menika ingkang winastan upacara pradaksina sampun kasembadan jumeneng jajar kaliyan ingkang garwa. Syatmaja penganten kekalih sigra sinekepan sindur ingkang awarni rekta miwah seta. Sigra kakanthi tinuju ing wisma kinanti. Yatikan hanganti putra pinanganten kekalih tumuju ing wisma wiwaha. Bebrayan senadyan lon-lonan lampahipun Syatmaja penganten kekalih bebasan tumapak ing padha tansah nut mring wirama sinartan donga panyuwun wonten ngarsanipun Gusti mugi Syatmaja penganten kekalih tansah pinayungan dening Gusti nuninggi slamet wilujeng rahayu niskala tansah pikantuk bagya lan mulya ing sak lami-laminya. Senadyan lolonan lampahipun Syatmaja penganten kekalih sampun dumugi unggihan ingkang tinuju nuninggi sasana rinengga ya sasana adi mulya. Tanggap ing sasmita Ibu Juru Sumbaga sigra hamranata upacara ingkang saklajengipun nuninggi krobongan jangkep sungkem pangabekti Syatmaja penganten kekalih kaliyan Rama lan widinipun. Untuk anak-anakku Putri Dumas dan Satrio Kembar untuk menukar kembar mayang kemudian dinaikkan di atas tarub dengan penuh hati-hati, jangan sampai jatuh. Salajengipun upacara grobongan jangkep ingkang kepareng badhe kapratitisaken dening Ibu Juru Sumbaga saking titik paes rias penganten ingkang sampun piniji rumagang karya handherekaken lampahipun tata upacara panggih penganten. Sumangga kula dherekaken. Krobongan jangkep kapurwakan kanthi bobot timbang. Kunjuk dumateng Bapak Sukamto mugi kepareng lenggah wonten ing kursi sasana rinengga. Sigra hamangku putra pinanganten kekalih penganten kakung
kapangku ing jengku sisih tengen ewadene penganten putri kapangku ing wentis sisih kering ewadene ibu lenggah mungguing untap upacara menika nuwun inggih pralambang ing mangke Bapak Sukamto sekalian Ibu Pujiati kepareng hangrengkuh lan hanggula wentah putra pinanganten kekalih sami boten badhe kabedak-bedakaken senadyan ingkang sawiji putra pribadi ingkang sajuga putra mantu boten badhe kaemban cindhe emban siladan sedaya kaanggep putra priyangga purna upacara salajengipun tanem jero Surat mojo pengantin kekalih kalenggahaken ing kursi sasana rinengga sepisan kanggo saklawase muga jero tancepe dhuwur kukuse lan adoh kuncarane salajengipun upacara kacar kucur tampa gundakaya Surat mojo pengantin kekalih tuhu loro ning tunggaling aloro ingkang sawiji jejer pawestri ingkang sajuga jejer priya hanggadhahi jejibahan sowang-sowang nut kalenggahanipun piyambak-piyambak pengantin kakung putra paring guna kaskaya ingkang awujud beras kawak kacang kawak dele kawak sedaya kawak ingkang cinampur arta recehan cring kanthi kebaing pangati-ati kasuntak ing pangkonipun pengantin putri minangka pratandha sedaya ingkang wonten ing alam donya menika kawiwitan kanthi alit lan sekedhik mekaten ugi pengantin putri kanthi sukarena ing penggalih nampi guna kaskaya peparingipun saking ingkang garwa nampi nafkah lahir tuwin batin namung saking ingkang garwa dede tiyang sanes saksampunipun sedaya kasuntak binundelan kanthi singset dening pengantin putri padet datan wonten ingkang cicir minangka tandha cehna jejering pawestri ing mangke badhe ngginakaken guna kaskaya peparing saking ingkang garwa kanthi kebak ing pangati-ati gemi nastiti tuwin surti murih raharjaning kulawarga ingkang ngarsa den lampahi Surat mojo pengantin kekalih peparingipun saking ingkang garwa kapi sungsungaken kaaturaken kunjuk dumateng ingkang ibu minangka tandha cehna jejering putra lan putri tansah bekti dumateng ibu swarga wonten ing sak handap pepadhanipun ingkang wibi sampun paripurna tata upacara kacar kucur tampa gunakaya Surat mojo pengantin kekalih sigra angadani tata upacara dahar walimah dahar kembul nun inggih dahar sesarengan senadyan ing madyaning sasana wiwaha Surat mojo pengantin kekalih sampun gilig gumolong ing tekad
arsa mangun brayat lelumban ing madyaning pabrayan agung. Mila mekaten senadyan ing sasana wiwaha sineksenan dening Rama lan Ibu ngadani dahar walimah. Dahar kembul wujud boga manca warna 1000 rasa. Ing mangke kepareng mangun bale wisma lelumban ing madyaning pabrayan agung. Tartamtu badhe manggihi badhe merangguli kawontenan maneka warna ing madyaning pabrayan agung. Pait getiring tiang agesang, manis perih tiang bebrayan, badhe kalampahi sesarengan. Mat sinamadan tegesipun sami bobot katresnanipun, daya dinayan saiyek saeko proyo, saiyek saeko kapti, sabaya popo sabaya mulya den lampahi sesarengan. Salajengipun pinaringan unjukan toya wening banyu bening. Toya wening minangka pralambang panguripan. Sedaya jalma ing alam donya menika mbetahaken toya wening. Pangajaping sedya mugia sak sampunipun ngunjuk toya wening wiwit ari kalenggahan enjing menika jumangkaing suku Sratmaja pengantin kekalih tansah linambaran weninging manah lan meneping kalbu satemah sedaya ingkang arsa katindakaken pakarti Sratmaja pengantin kekalih tansah kebak ing panggraita temah laku utama tebih saking kanistan lan wani pring bebener temah manggih rahayu rahayu awit sihing Gusti ingkang Maha Agung. Setunggal mbaka sawiji tata upacara panggih pengantin sampun kaditilaksana kanthi lulus rahayu nirbaya nirsancaya temah tebih saking rubeda. Salajengipun Sratmaja pengantin kekalih arsa ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng Rama lan Ibu. Anut wewarah tiang asepuh hamba bini kepareng marak sowan ngabiyantur wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Boten dipun keparengaken ngasta wangkingan utawi sifat kandel. Mila mekaten duwung utawi keris ingkang kaagem Sratmaja pengantin kakung kalolos langkung rumiyin. Laju rucat canela pengantin kakung lan pengantin putri hagegandelan asta lumampah kanthi lon-lonan tumuju wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Kapurwakan wonten ngarsanipun Bapak Yatikan sekalian Ibu Spiah. Yayah konjem ing bantala wadananing Sratmaja pengantin kekalih estining driya atur sungkem pangabekti kunjuk dumateng Rama lan Wibi. Pangudas waraning driya pengantin putri kawijilisanipun. Ibu kula ingkang sowan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng panjenengan. Saha nyuwun donga pangestu badhe mangun bale griya kaliyan garwa kula. Angka kalih kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan lumantar Rama lan Ibu ingkang sampun kuwawi hangandhet kula Sang Candra Sedaswari temah linairaken slamet wilujeng ing alam donya menika. Ingkang sampun paring pamomong lan panggendhong tuwin air susu
mila makaten sepisan malih kula ngaturaken agenging panuwun. Bapak, kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng panjenengan. Sinartan donga panyuwun. Mugi anggen kula mangun bale griya. Tansah pikantuk ridha dening Gusti. Bapak ingkang sampun sembada ngukir jiwa raga kula. Senadyan panjenengan boten anggadhahi toya susu, ananging keringet panjenengan ingkang murah kabeh. Bapak ingkang sampun sembada hamapaki sedaya prakawis kulawarga. Temah kula saged gesang ngantos tumekeng dewasa. Bapak Ibu angka 3 kula nyuwun pangapunten awit saklaminipun kula gesang wiwit alit ngantos tumekeng dewasa tansah asring damel cuwa lan rujit manahipun bapak lan ibu. Mila mekaten kanthi andhap asoring manah kula nyuwun diagung pangaksama. Anggenipun atur sungkem pangabekti kunjuk dumateng Bapak Nyadingan sekalian Ibu supaya sampun paripurna. Mila mekaten sigra Satmojo pengantin kekalih lumarap wonten ngarsanipun Rama lan Ibu pengantin kakung. Kandi hage gandera nasto lan lonan Satmojo pengantin kekalih Abagus Riki Muhammad Puji Islamto sekalian Kuswaning Ayu Emi Nur Hayati sigro sumungkem hamari keluyayah konjem ing Bantala ngaras padanipun Rama lan Ibu. Pangudas Waranindriya Bapak Sukamto Kawijil ing lisanipun. Nggih anakku, cah bagus lan cah ayu kang dak tresnani. Sungkem bektinira mustak ndapa muga andayanana kawilujengan lan panjang yuswane Rama lan Ibu. Ora suwe meneh sira sak kloron uwal saka panggula wentahipun Rama lan Ibu madeg mandiring pribadi mangun keluarga. Mula Rama lan Ibu paring pepeling marang sira sak kloron sepisan tansah bekti lan mituhu marang Gusti, nindakake salat 5 wektu aja nganti lali. Kaping pindho bekti lan mituhu marang wong tuwa. Ya wong tuamu pribadi, ya maratuwamu kang wis paring surganing donya. Angka 3 bekti lan mituhu marang satataning agama lan paugeran negara. Muga krana dalan kuwi sira sakloron anjog ing marga kang utama. Rina kelawan wengi Bapak lan Ibu tansah nyuwun marang ngarsaning Gusti, muga sira sakloron ngenira mangun bale wisma tansah pinayungan dening Gusti. Temah slamet wilujeng. Muga enggal entuk talining brayat. Wujud pratima kang bangkit tata jalma, yaiku putra kang soleh, putri kang solehat. Temah ngenira mangun keluarga bagya lan mulya sak lami-lami, sakinah mawaddah warahmah awit ridho saking Gusti ya Allah Subhanahu wa taala. Wis kono nggih anakku kang pinter nggen mumawang karmamu.
Sampun paripurna tata upacara sungkem pangabekti sirat mejo pengantin kekalih neninggi Abagus Rizky Ulambali, Abagus Riki Muhammad Puji Islamto, sekalian Kusumaning Ayu Emi Nur Hayati. Dumateng ingkang Rama lan Ibu. Ingkang kapratitisaken dening Ibu Juru Sumbaga saking titik Pais rias pengantin ingkang mijil pidalem saking Desa Dologan, Kecamatan Japah Kabupaten Blora, ingkang sampun kondang kawéntar ing telatah Japah sakukuban lan Blora sak litaripun. Swaranipun lir ombak ing samudra. Lah menika to kadang kula anem ingkang sampun piniji rumagang karya handhiraken lampahipun tata upacara daup Kusumaning Ayu Emi Nur Hayati danasan Abagus Riki Muhammad Puji Islamto minangka jejer paraga ingkang hambuka wiwaraning marga katelah sang suba manggala ya cucuking lampah Wisnu Kancil ingkang mijil pidalem saking Jepon kita Blora sampun sawega ing karya hendherekaken lampahipun kirab Kanarendra. Oh iya, ya, ya. Bumiring sawrini rono ninggih, kadang Wandawa nenggih satriya kembar, yo Manggala Suda paling wingking piyambak. Sangajengipun nuninggi kenya ingkang sulistya ing warni cacah kalih pindha dumas dikuh Tembelangan Desa Ngapus Kecamatan Japah Kabupaten Blora bumiring sawrinira sang suba manggala senadyan taksih alit sampun pinitaya rumagang karya sembada ing karti bebasan taksih dereng saged gigit kina lamun to para paraga ingkang arya karya kalenggahan siang menika sampun dumugi unggian ingkang tinuju sigra paring sasmita dumateng Syatmojo pengantin kekalih sang cucuk lampah nuninggih Wisnu Kancil ingkang mijil saking kita Blora. Yo. Syatmojo pengantin kekalih lamunta Jinandra kadya sang Narendra ingkang arsa tedhak cangkrama hanganti ingkang garwa kang minol yueng jagat raya Langening sang yuang gelar pandam moncer lir kekonang sorot surem tanpa adang sampun kepareng jengkar saking sasana Adimulya
Syiratmojo pengantin kekalih Abagus Riki Muhammad Puji Slamto sekalian Kusumaning Ayu Emi Nur Hayati. Pindho skaring pawiwahan ing madyaning suka kalenggahan injing menika tansah hanggeng hageganden asta datan ginggang sarikmo pinara sayuta renggang gula kumepyur pulut tegesipun tansah cinaketan Syiratmojo pengantin kekalih. Humiring sawurinira nuninggih Rama lan Ibu Syiratmojo pengantin kekalih tansah tutwuri handayani lumampah kanthi lon-lonan sekaring pawiwahan kalenggahan siang menika pengantin putri yang agem cunduk mentul cacah songo kagem lumampah membat kadya lumenggang ing sakjroning warih ingkang pinaes kanthi pratitis dening juru pranata ingkang sampun pinitaya ninggih titik paes rias pengantin ingkang mijil pidalem saking desa Ndulukan. Ya. Así. Yes, asik. Ya. Ayo ikut joget sang Satrio Kembar. Asik, joget, goyang. Hai, sampai bawah. Asik, goyang. Yuk. Yo, Aji, goyang. Asoy pade. Tak gendek-gendang. Yo. Asik. Malu-malu. Ayo manten ikut joget. Mbak manten boleh ikut joget. Oke.
Mas Manten joget. Yo, asik. Duh. Yo, asik. Ayo, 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 cik. Yo. Mempelai berdua sudah sampai di pelaminan. Oleh karena itu segera dilanjutkan foto bersama pengantin berdua, yaitu Bagus Riki Muhammad Puji Islamto sekalian Bu Jumaring Ayu Emi Nur Hayati dengan segenap putri Dimas dan Satrio Kembar, juga Bapak Ibu. Oke, langsung di Indonesia lagunya ini. Silakan. Lomba yang musik. Asik. Ayo Mas Lek.
saja kamu saja yang ada di hati. aku tetap setia Tetap setia padamu. sampai mati. Ayo, cintaku hanya kamu, cinta mira cemburu. Kemudian nanti akan dilanjutkan foto bersama mempelai berdua dengan keluarga pengantin, yaitu pertama keluarga Pisan, Simbah Kakung, Simbah Putri, Pak D, Bude, Pak Lek, Bule, Kang Mas, Mbak Yu, dari Mbak Emi Nur Hayati. Mohon berkenan foto bersama mempelai berdua. Sagunging para tamu kakung miwah putri kang dahat winantu ing pakurmatan mirunggan kunjuk dumateng keluarga ageng Bapak Yatikan sekalian Ibu Supiyah. Sumangga kula dherekaken foto kalian pengantin kekalih. Dan inggih sepisan malih kula ambali Simbah Kakung, Simbah Putri, Pak D Bude, Pak Lek Bule, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik saking Mbak Emi Nur Hayati kepareng foto sesarengan. Ewa semontening mangke foto perangan setunggal sampun paripurna kalajengaken foto perangan angka kali neninggi pengantin sarimbit foto kalian keluarga ageng pamangku gati neninggi Bapak Sukamto sekalian Ibu Pujiati sak putra kula wangsa dumateng Simbah Kakung. Wis ora nek kok omah mosok kok kuburan kowe. Maksude awakmu iki asli ndi ngono lho? Belangan. Oh, Timbelangan. Bapak jenenge sapa? Tak Pak bareng. Lho ya iso iki kok ya ditakoki belum prae dijawab kok. Kelas piro ki? Kelas 1 SMK. Iji SMK, cita-citane dadi apa? Gak duwe. Lho, cita-cita ora duwe. Mosok kalah karo utamae polisi. Paling ora sak ndure iki kok ya. Cita-citane dadi apa? Oh, dadi nganten. Ya, ora apa-apa. Oke ya. Mbak Manten namine sinten? Mbak Manten. Mbak Emi, Mbak Emi, Mas Manten. Mas Riki. Diucapno piye Mbak Emi dalam Mas Riki temanten berdua semoga yuk ora usah plengaan ya ngucapno piye. Semoga langgeng. terus piye? Semoga langgeng. Wes apa? Kok langgeng tok? Kowe nek ndongakno apa engko entuk dhuwit 100.000 ya, duwike dhewe-dhewe ngono. Kene urung jelas e. Ayo, semoga Cepet untuk turunan. Cepet untuk turunan. oh cepet untuk turunan. Amin. Yo iki genden kene, genden lerek rene ya. Iya. Lho lha apa kok ngenangan kok? Kowe iki jenenge sapa? Eja. Gajah. Eja tak kira gajah yuk. Eja dari mana, Ja? Tembelangan. Tembelangan. Oke. Kelas pinten? Prasekolah. Kok ra sekolah terakhir lulusan apa? SMP. Weh, SMP. Nek kowe terakhir lulusan apa, Bro? Ya SMP. Oke, yo SMP. Oke, Mbak Manten diucapno piye? Mbak Emi dalam Mas Riki. Semoga langgeng. Punya anak rolas. anak rolas langsung mlebu ning gone bal-balan ya. Wah, anake rolas ya. Jajal tak takokane, Mas, Riki pengen punya anak berapa, Mas? 1. Oh, Mbak Emi pengen punya anak berapa, Mbak Emi? Oh, sak kamote. Berarti rolas sak kamote. Iya toh. Oke, cita-citamu dadi apa, Bro? Orang duwe. Lu mosok ora duwe. Cita-cita itu yang mulia. Yuk, cita-citanya dadi apa? Nganggur iki. Maksudnya ki pengusaha apa pembisnis apa pengeslot ngono lho yuk mosok ora duwe cita-cita blas. Cita-citane dadi apa? Gak duwe, Pak.
Kok gak duwe blantik apa ngono lho iki kaya padha dadi dokter cita-citane. Iso nyanyi ta ora? Iso nyanyi ta ora? Ora iso. Sing iki iso nyanyi ta ora? Gak iso. Lho isane apa? Gak lopo-lopo. Sini gak apa-apa. Oke ya. Iki ayo wedok sini, wedok sini yuk. Dua. Ayo urung sik kowe ning kene kok mundur. Ayo sing wedok kene kok terus nyanyi ayo. Ayo sini. Kamu dulu sayang. Ayo dua kayak ini kurang 4 loh. Ayo sini. Ayo sini ndak apa-apa ayo. Ayo aku wis jinak iki kok yo. Ayo kene sini ayo ke depan sini. Oke, ke depan. Iya. Kene ae kok udur-uduran teko ngene lho kok yo. Oke, yuk yang ini namanya siapa? Ayu. Ayu asli dari mana yuk? Blora. Masih sekolah atau sudah kerja? Udah kerja. Sudah kerja di mana yuk? Ati. Kerjanya apa? Pabrik. Oh pabrik sepatu, pos sendal, pos tas. Saonone. Berarti saonone penting pabrik ya. Oke, diucapno piye Mbak Emi dalam Mas Riki semoga langgeng terus piye yuk. Semoga langgeng terus. Bahagia yuk terus. Dapat mendapatkan momongan. Amin. Ayo sing iki. Nah, iki kowe. Kok lali piye to? Jenenge dhewe kok lali lho. Ayo. Namanya Susan. Dokar. Sopo to? Ayo jenenge sapa? Susan. Oh Susan. Oke. Dek Susan masih sekolah sudah kerja? Nganggur. Apa yang diucapkan kepada teman-teman berdua San? Semoga langgeng cepat dapat momongan. Terus? Oke, sakinah mawaddah warohmah. Yuk nyanyi minta lagu apa DJ? Joget. Engko nek ora joget ora salin. Yo. Gantuk yuk. Ayo mintane lagu apa iki? Apa? Ada yang disukai? Apa iki? Ayo mungkin kanca-kanca mendadak ada tumbang permintaan. Awakmu sing kene erek kok malah ngedono kancane ya. Ayo dikai sing penak Mas Budi. Yuk diaturke apa Mas? Taman Juruk ya. Taman Juruk ya dikoplokno Mas. Ya. Ayo Taman Juruk. Ayo semua berdiri ya Masnya. Kita satu lagu kita goyang. Kalau goyangnya asik ya nanti kita boleh ganti ya. Oke. Ayo semua sini baris sini. Ayo. Ayo kene, gue gambarmu dilebokno ning gone YouTube ya. Oke. Taman Juruk karaoke Mas ya. Karaoke. Ayo ngadeg, ayo ngadeg berdiri semua, ayo berdiri. Sambil kita menikmati hidangan yang ada yang telah disajikan dari Saiful Hajah juga terima kasih. Satu kita aturkan yang punya ada Taman Juruk ya. Dereke Sanggaria saking panjenipun Mbak Titik Paes Sanggarias organizer alhamdulillah luar biasa. Pun kondang kawantar laladan kita Blora Mustika. Yuk kita mainkan bokongnya, ayo pinggulnya kita putarkan sayang dikit-dikit yuk. Asik. Ayo semua baris tangannya kiri kanan yuk. Ayo. Ning kutha Solo. Ayo. Muda lan mudi ning Taman Juruk, taman indah kutha Solo. Semua yuk. Papan kreasi. Ayo sini. Awan lan bengi suka-suka weling aja nganti lali. Ayo semua kiri kanan. Nanti habis ini sudah kalau gue kena semangat yuk. Cahaya ning bulan rajang bucu ing cemara. Angin kang teko ayo sini. Sasat gawa gending tresno banyu bengawan sinara cahayaning bulan lir sewu tiyang aliran gugah kenangan. Yo ngersake opo
mung sarwa ana ning taman juruk taman indah kutha saya kapan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa paling aja ngike janji. Hey, satu terspesial terima kasih buat dulur-dulur semuanya. Ayo lo. Oke, yo. Ayo semuanya kiri kanan yo. Hey. Anding kutha Solo muda lan mudi. Ayo pinggulnya ning taman juruk taman indah kutha Solo. Ayo kapan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa oleh aja nganti lali. Kalau mau joget nanti habis ini sudah, yo. Kalau enggak 3 lagu, yo. Semuanya putar. Cahayaning bulan lajeng pucuking cemara angin kang teko sasat gawa dinding tresno banyu bengawan sinara cahayaning bulan lir sewu tiang alirat buka kenangan ngersake apa de wong sarwa ana ning taman juruk taman indah kutha Solo tapan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa paling aja nganti lali sing tuwa-tuwa paling aja nganti lali. Nggih, iki domase mau wis kebedol sawetara kabeh ya. Oke, sudah boleh ganti ya. Oke, sudah sampun matur suwun. Nggih, mboten kata lumayan direke puji donga dipangestu kalian Mbak Emi dalam Mas Riki. Mugia anggoning talining bebrayan akrami bangun Balai Wisma. Mugia kunjuk Serat Mojo temanten sarimpit dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah atut runtut runtungan pindho mimi lan mintuna ngantos besok tumekaning akhir amin Allahumma amin. Nggih, wigati kula sak kanca kula Mas Wisnu Kancil mbok menawi anggone nyambut gawe wonten ing siang kirang nuju prana nyuwun agunging samudra pangaksami. Nggih, wali taufik wali hidayah walido wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.